ngoten iki memperbaiki keturunan. Weh. Piye Mas apa aku? Tapi aku tak lungguh ngene iki apa piye Mas? Ojo. Ya. Piye aku manut lho Mas karo sampean. Ojo ngono wet. Eh sampean le mersani kok malah nanjake lho. Mersani ngiso. Saran lu, Mbak. Aku gak lho nek ngono kuwi. Mboten. Niki akeh Mas Daken rodo. Kok apa wis grogi kaya ngono. Niki pun ngadeg. Kepri Mas Kimpul? Nggih, pripun, Mbak? Sampun sauntara wekdal. Nggih. Mboten kepanggih rak nggih. Alhamdulillah sehat sedaya kemawon. Rencang-rencang ansolaras nggih, sami sehat. Langkwe. Alhamdulillah. Sung ora waras ming kowe, Pul. Raos. Mana panjenengan nak nggih tasih kados kala wingi to Kang Mas kalian. Lah ngene iki lho sing tak kangen iki. Nah. Oh.
emplek emplek ketepung. Arek dro kemulan kabeh reng. Ayo ben. Ademe wae kok ngene gek coah. Lah iya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah iya. Wong nek adem ngono ya piye carane ben anget. Lah iya. Lah iya. Sita kaya sindane sing pinggir dhewe kene iki. Lah iya. Bicarane ya kerukupan suling ngono piye lah. Kak demen kak kerukupan suling lah, orang genah tenan lah. Ayah witek nak kaya lah. Ya. Iki dari Mas Mantri arep latihan dadi bintang tamu rek. Oh iya. Yeah. Kon munggah, kon munggah, kon jumeneng. Iya. Yeah. Ana sawerane Mas. Oh iya. Yeah. Sesuk nggo tuku BR. Woi. Aku dolan ning daleme kono karo gawane pitik kok. Woi. Ning ngemoh aku. Lah ngopo? Lah iso cilik kae kok. Woi. Nek gedhe arep ya ora. Mak aku kan ora open pitik. Woi. Aku ingon-ingon wae ra gablek orang. Ha iya. Terus duwemu ki apa? Duweku mung rasa tresno. Lambe murah. Tenan kowe. Oh iya. Sing munamune ayo kowe mbok dikuak kaleng. Ana layang reng. Apa? Oh iya. Oh iya. Ayo Mbak Nur Tiana ngadek ya Nduk. Iya. Karo kempol. Oh iya. Ayo Mbak Nur Tiana ngadek. Ya iya. Ayo pol ngadek. Patara gelem ngadek.
mikir gak kese. Rene tak takoni. Iki tak. Tak tak kowe pilih iki apa pilih kae, kae sing jaket ireng kae. Oh, nggih. Apa sing kacamata tenan? Mas jake kaya ngono kuwi lho. Mboten pilih ndi kowe? Pak aku terus dibandingke kaya ngene. Niko Mbak KKN. Oh, KKN jenengan kok pirsa pun kenalan wae pun tepang. Gur mbok menapa? Nggih. Niki kan pripun Mas Da? Mas Da kan pripun kula kali Mas Kipo. Nembang sarono sing ngalang kali dalang. Oke. Kok ndak kaya rebab. Mas. Nggih, Mas. Eh, nggih, Mbak. Ya ampun, jenengan iki ngono lho. Iki gendongan iki. Sarono, Mbak. Aku gak lho nek ngono kuwi. Boten. Niki akhirnya Mas Da kan rodok. Apa wis grogi kaya ngono. Niki pun ngadeke. Kepripun, Mbak? Kancane ngadek kok ndeprok. Waduh, lha iki anu Mas, jipoke kursi Mas. Mboten sanget. Dadi ngoten iki memperbaiki keturunan. Weh. Piye Mas apa aku piye tak rusak nek piye aku tak lungguh ngene iki apa piye Mas? Ojo. Ya. Piye aku manut lho Mas karo sampean. Ojo ngono, Mbak. Sampean le mirsani kok malah nanjake lho. Mirsani ngiso. Niki lagu niku napa jan aku? Pelok. Pelok. Yeah. Pelok. Pelok. Yeah. Mas Sulis. Yeah. Aku suwe ra ngrungokke iki. Pelok napa pelok? Pelok nggone wayahe adem kae kok genah. Iya. Mas Kimpul. Nggih, pripun, Mbak? Sampun sauntara wekdal. Nggih. Mboten kepanggih rak nggih. Alhamdulillah sehat sedaya kemawon rencang-rencang an selaras nggih sami sehat. Wah, kowe. Alhamdulillah. Sung ora waras ming kowe, Pul. tak tuduhi. Aku Pribun. Mau aku maning dalan ketemu persis karo kowe banget. Nggih. Endi yo kowe mau mantar iki. Iki sapa iki? Sapa iki? Waduh. Betul-betul iki lagu. Nek wong ten donya niku enten kembarane 7 ngoten ngendikane, Pul. Nek kula nggih dereng dipanggihke kalih kembaran kula ningan. Omahe kidulku, Mbak. Nggih. Persis karo sampean. Persis napane? Ayo pasuryane. Namine namine Seli kita. Sinten? Tonyo lho. Pokane Mas. Betul-betul. Betul. Niko sing ngene delok lho nggih nang kene lho. Nggih to? Koper kuwi. Oh, nggih. Mugi tansah sehat berkah sedaya. Raos. Raos. Mana panjenengan nak nggih tasih kados kala wingi to Kang Mas kalian. Lah ngene iki lho sing tak kangen iki. Nah. Wis gak kono pun. Sami mawon, Pak. Pokoke kudu membangun. Sami mawon piye to? Aku gak lomo lho aku nek basa kaya ngono kuwi moh aku. Nggih, menika ndak Den Mas Broto. Mboten sah broto-brotonan ya. Mboten sah broto. Pak Koto tak kirimke via ya. Mboten sah mboten sah. Ora dipoto ya live streaming. Nggih. Ya, nembang dadi hati ya. Pak Ibu. Niki bawane kan mau nggih, ampun dadi hati nggih. Lah ngopo? Gadah ki, Mbak. Oh, we, coba-coba ya, dirungokke ya. Iya. Nggih, latihan nggih. Aku nek ora apik aku latroke jarike. Iya. Iya. Den Mas badhe bawa. Nggih. Monggo, ampun dikene. Yen son sawang katon riyep. Kapunten. Metro kota. Menika kegendingan menapa Kang Mas? Bawa menapa Kang Mas? Bawa TikTok ya. iki engko mesti terusin yang sigra-sigra ya ta. Mendo perlean jroning ati mbuh rasane. Weh. Piyai kok yo lek kaya ngono lho. Menika fleksibel. Fleksibel mboten fleksibel. Oke. Okay. Kang Mas ki pripun to nek ngendika ki mbok ngising leres ngoten lho Kang Mas. Siap. Niko eten Mas Juang, Mas Alpan, Mas Roni, Jodipati dan Mas Sulis niko. Inggih Kang Mas. Senior kula. Menika dipun sekseni kawula semanten kathahipun. Kok mati. Enten Mbak Sulis, anu Mas Sulis. Kok Mbak Sulis niko Mas Sulis lho Kang Mas. Kelingan sing kula pitados menawi panjenengan menika sangat tresna kalian kula Kang Mas.
menika sampun syukur menika dadosaken panjenengan menika wuta Mas Sulis kok dipun cecelok Mbak Sulis ngaten lho Kang Mas. Yo. Mas Dundis. Iki aku yo melu rombongan asal laras Mas. Klimen sing mati. Aduh gawang gawangan. Yayi kembang kembang biru biru. Oh. Iya Kang Mas. Wancine bangun raino kemul ilang wong ayu tansah sumandeng son grayang tan ono Kang Mas menawi nyekar menika dipun hayati saestu to Kang Mas wong ayu niku Kang Ayu menika sinten Kang Mas yo ayu ki ora guru ayu jabane teti ayu sak kabeh oh ngaten sinten Kang Ayu menika sinten menika wonten waranggana semanten kathahipun yo mung sliramu sayu kula Kang Mas yo jenengan nggih mirsani ten kula to Kang Mas yo gur sing salah ki mbokmu kok ngaten kok sing lairke ora sok umuran lho jenengan kok ora mirang-mirangke kaya ngono lho nuwun sewu Mbak Nur pripun Mas Dea jenengan lairan pinten kula heeh kula udakara kalian bloko mawon bloko mawon niko kula 90 nggih 95 limang dino berarti nurut lima tahun undang-undang pemerintah mawon undang-undang perkawinan pas niku niku berarti kacek limang tahun mbak sing pas nggih janipun menawi Piai Kakung kalian Piai Putri menika saya nek Piai Putri saged ngomong Piai Kakung ngeten lho Kang Mas cocok nopol kek pokoknya napa-napa jenengan kula warai ngeten nak malah sekeco to Kang Mas cocok ndak kedawan kek napa lagi pun rampung jenengan pun sakit pripun niki wau kula niki wau kula lak kirang jelas niki wau menopo po menopo Kang Mas iki bawa apa jenenge iki pangkur apa asmara ndana apa sinom apa megatro apa iki duka nggih kula ming mungkin anu ming ngrungokke radio radio ngoten niku oh ngaten to Kang Mas ana kemul ilang sing kula remeni kalian panjenengan menika lak anggenipun jujur menika lho Mas Kang dadi jujur saestu wong urip sing penting kudu iso lesung jemenggrung ayo nggih lesung jemenggrung meneh lho mboten monggo monggo apa ya monggo pripun kowe golek iseng kaya ngopo
pripun? Hah? Yan. Yanti. Oh. Tak kono blakon tak entuk gendanak entang tak Yan. Anak kowe. Ya. Ngadoban. Boten-boten mati mikir Mbak. Sing mati perasaane. Ya ampun. Boten. Buduk, tuh. Sampean ki nek wis mati perasaane, apa sudah ada yang menyakiti hatimu, Mas? Boten. Apakah ada yang sudah berani menyakitimu? Yo kadang ini, jadi yus gus gue lewat bia. Wae. Sampean kita ditakoki ben disekseni kamu lo semene iki lho. Jadi tetap sing penting semangat dalam berkarya. Kecewa aku. Semangat. Kecewa aku. Kecewa. Tapi konco dhewe lho kok sanu. Konco to? Waduh nggih boten sios. Balo dhewe. Aku lho pol sindane ra doyan. Lah terus? Boten, ini boten kerso. Oh iya. Walah Mas Da ki nenakake saestu lho. Iya, tetap semangat Mas Da, pokoke sukses selalu. Ayo, Mas Bar niki Mas Galuh nggih. Hah? Mas Galuh bar niki. Ora usah aja, Mas Galuh ki ben leren. Wo wis judhek mikir lakon niki kok. Karo mikir kahanan to. Saestu sinden boten kerso. Boten. Monggo Pak Mantri. Monggo Pak Mantri kowe kuwi kok malah Pak Mantri. Ngapunten. Nggih ngapunten ngapunten. Tak sawat gedebok. Rino wengi dadi ati. Yeah.
Mbak Nuan Mas Dah. Pun ngoten mawon nggih. Siap. Oke oke, sukses selalu. Makasih. Buat Ansor Laras. Toyo. Nggih. Matur sembah nuwun. Kang Mas. Ampun ampun lagi-lagi kados ngoten to Kang Mas. Le perpisahan niku nggih sing sae to Kang Mas. Ya ampun, lah no. Piyai kakung kok ya le jireh kaya ngono lho. Sesuk iki gek oleh kaya ngapa lho, Mas Kimpul. Sampun Mas Dah. Oh, matur nuwun, Mbak. Sembah nuwun. Iya. Nembang nah yo nek. Ya, gek bar kuwi neruske lakon. Oh iya. Wis pokoke apa ugemane kanca-kanca Ansor Laras. Heeh. Jagat maringi kuat bumi maring rezeki randi duit utang BRI. Oh iya. Lambemu. Mana sing pelok. Oh iya. Ayo bre, tangi bre. Tangi bre. Takkan nyanyi lagune apa? Didi Kempot. Oh iya. Almarhum Pak Didi Kempot. Oh iya. Apa lagune le? Nah iya, rubuhan kowe. Iya. Sok dilakon kowe. Ya. Matine klindes mantar. Nyeletet wetenge metu. Ayo Mbak Supre berdiri Kakak. Pelok, pelok telu. Oh iya. Pagi. Ya kuwi mbok yo ra opsek, ya Allah. Aku nglilir aku. Rembesmu ki lho. Iya. Pamer bojo ya. Nggih. Ngendi sing rembes ki? Alah. Apa dadakan nguwek-uwek. Dikucek, dikucek. Iya. Ayo. Hey!
Sawandara. Oh iya. Menan ora lo. Sing ngomong sapa kok? Ora ngger gaweanmu. Rasan-rasan grembok menawa ngono ta? Iya. Tuncang bang trate. Panggilan pada saudara galo ngapuri pindah dateng manggung. Semratawan ning rastri sasatara wis manjer kang waryan Yeah.
sedot idem rabawane ngratri Sasatara wis manjer kawuryan wong tan ku jiwa memanise manggap srinar teng dalu siniwaka sangya pratase agar neng cakrawala winung langun prantene bangsa kebaken saking kaing Langgono kang sumewi waroto tanpa selo katinetrane uga rapuh sataning kukila rengane kara sagata wong kene tungane engko sing mene panca papa tokeng ayam warna mrak mangguh ing magakan